karo sapa, Mas? Sama dirimu, sayang. Maju. Nurliki Gepuro Kalasan. Piye to, Le? Ana apa? Aku njaluk dikawinke sing penting ana jempole penting ana jempole ya mbok sing penting ana jempole bener engko nek nggo ngetik piye nek ana jempole ayo Sampun, matur sembah. Terima kasih ya, mendem itu sampun. Terima kasih. Lagi ngenteni sapa to? Yang opo to prank iki prankian prank. Ya terus ki.
Iki Mas Jarot Mas Kabul sing ngancani. Ayo Rot nyatik Rot. Oh bareng-bareng. Monggo, yo papane si jembar caket kalangan mriki ra apa rada maju. Lah ra ndelok kepiye to Ndeng. Halo nggih. Penonton luar biasa. Ya, yang ngersake lelagon nanti saged DM aja. Nggih. Ya di sana. Kang wonten pinggir mergi ngantos-atos. Ya ampun. Nggih. Jarot aja anjlok. Kok sapa tabul kowe iki ngapa lho? Yo atraksi Rot, anjlok Rot. Atraksi. Pak Belas. Iki nyetrum merat iki. Halo. Oke, penonton malam hari luar biasa. Sampai ada di ujung jalan. Kita sampaikan selalu hati-hati karena ini jalur utama Cak Pendek. Wah rame banget Mas Jarot. Luar biasa tenan. Mas Kabul. Cak terima kasih. Pendek. Wah rame banget. Salong kano sing mulai proyek bablas gleseh ndelok. Wis luar biasa tenan Oh kok yo. iya bener. Niki kalih nyuwun pirsa Bu Yeni. Halo. Caket rati nyaket. Pangling mboten kalih kula. Mau santen rak ketok endi to? Iki ndi banget. Ora nek mau sore iki ketok alus saiki jerate ketok lah mau kuburan kowe. Bu, lagune Nggih, nopo? Mbak menawi Bu Yeni badhe nyuwun lagu menapa, Bu? Napa? Katersan sejati. Oh iya, Napa? iki mau ditagih pelampiasan 2. Pelampiasan 2. Ora, Oh, ora iso to? Kowe kira iso to? Wah, iso. Podo. Padha to. Podo. Wah, Jarat-jarat. Bravo Bu. Oh, Ayang-ayang. Ora Pak, macam. halo Pak, ngersake lagu napa? Ora macam-macam. Pripun, Pak? Sehat? Sehat Pak ya? Wah, sesepuh kula. Sehat. Iya. Alhamdulillah nika wonten bintang tamunipun Iya. Dimas Tejo Blangkon. Ora ngawur. Pak Ora Kabel ngawur. kuwi. Ora ngawur. Wantem jebles ora apa. Pak Kabul matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Ya ampun. Apa AO? Kok tau jam-jam semene. Oh, alah. Ngawur. Mbuh ta. Oh, Santai bae kur kentung ora Pak aku. Kabul ngapunten lho Pak, aku balang tenan lho aku kok. Iya. Iya. Kabul nyeluki kabul. Monggo Diatur kita tembak napa ki Cak ya. Wonten ingkang nyuwun ayang-ayang pelampiasan Sayang, 2. sayang. Oh sayang-sayang. Oh iya, Mas Gendon wis disawer. Sayang-sayang rapopo. Oke. Oh banyak sekali request lagu. Oke. Yo. Oke. Sayang. Oke. Dewa. Oke. Ayang-ayang. Oke Unger. Oke. Mbak Nurli. Lagunipun nek kersake napa Mas? Sayang-sayang. Oh nggih. Sayang nebul. Nurli Nganu, ki penyanyi Mas pilihan Kabul. lho. Dalem. Nurli ki penyanyi pilihan lho, Lur. Pilihan terakhir. Iki ki inden sing kagungan gati, pokoknya kudu nganggo Nurli. Hop. Sing Aja ngomong lali. sapa? Password ya. Garangan squad original. Ihi street. Nah. Kok manut Loh, nek aku kok tiba gajah toh. Mendah Pak Rian deh masalah. Suara badak. gajah semene mendah telalemu. Kadang aku ora trimo yo Lah kamu. ngapa? Mosok gajah. Kudanil. Hah? Tidak ada air di sini. Kenapa? Itu ada selokan. Iya. Kemayumu nak tekan omah Brambang Muntek. Kalau ada Pak polisi yang mengerjakan tugasnya dengan baik. Iya, Pak Wildan, selamat Oke, Pak malam. Wildan. Pak Wildan. Sepno men.
Masya Allah. Dimake dong apa ya Jen? Nurli Dongkrak, pados ke dongkrak. Iki kena apa? Nurli kepentut. Tangan Nur. Dikucir loro antek koes batu. Tangane tugel cah. Men. Nurli iki tombak tangane ajar kayak gitu. Ora aku tombak kuku kan ijali. Allah, kuku gendruwo benak umuk ae. Ngono dadak dinaila. Ditolong. Oh iya. Alah. Ditolongi darat. Tanggung jawab ibu kepoyo. Enggak mau, elu aja. Aku ora sanggup. Mbak Mre golek gadak. Monggo Pak lanjut mawon nggih. Golek gadak. Gue ngapa, Cak? Dikerek lho. Ayo, men Pak, ajenge ten riku, Pak. Wis mantap. Aku ki lagi lara lho, Cak. Alah. Lah kowe iki saking lara ya mangkat kowe iki butuh to. Pak dokter jenengan lenggah mriki. Ngapa lho? Ayo temes. Gemang kok nek ndak ora lucu. Ndak ora lucu, Nur. Ayo rene yo. Engko lek ndagel men dicepatke sing ngali yo. Orang cepat to. Heeh. Tolong Pak Amre. Nurli iki yo statusnya dokter. Dokter apa, Cak? Badok banter. Kucurane telu ngantek kok cathak. Dene sini sayang. Saya sepatuku sesak. Alah, udah yuk sepatu prematur ya sepatune iki cah ora sedeng kuwi. Ya, monggo dilanjutke 3 2 1 yo. Mesake tidak wong semono gede. Driji apa jahe to kuwi? Ana driji 5 kok padha kabeh. Iya, monggo. Ayo, Mas. Oh nggih, sekedap nggih. Himbauan yang penonton masih ada di jalan Kasuan ngatos-atos menika lalu lintas kendaraan sangat ramai ya Mas karena ini lalu lintas. Malam Minggu iki lho Mas. Betul. Dadi ini ramai tenan kae. Di situ sudah dibantu dari ya. Dibantu apa? Pacu. Sontek. Kae. Ya kasih jalan. Kasih jalan, Mbak kasih Nurli jalan. diangkut Mas. Polisi tau. Nurli mlayu garuan Nur. Nurli nek bengi dadi lanang soalnya. Sumangga Mas. Yo.
pasangan sejati sampun nang manut mburi. Ditarik urung Mas Rian. Gue harus cepat kau kan. Oh ya, Widi. Oke, withdraw belum Pak Budi? Di withdraw belum ini? Withdraw belum? Withdraw, wow, desa ira ngerti kita artinya withdraw apa? Withdraw, tarik. Urung, lagune. Urung di withdraw to. Tekoni mah hahe. Tarik di. Hahe. Gue pitik walik mangan puli. Tarik di. Takut bang, cuma bercanda. Elu takut gua. Sok pergi. Aduh, hati gua ah. Ya. Kamu jangan nakal di. Ya, mangko len narik mangko lewidi. Ya. Lewidi mangko. Apa Pak iki, Pak? Tarik urung Pak Bre. Urung. Lagu ya, meneh. tetembangan Lagu meneh. Yo, 4 lagu lagi. Yo, manut. potong lagu yo ngantek sember cah. Tarik di. Ayo di. Oh, iya. Apa? Oh, iya. Wah, mandi request saiki. Wong tuwek piko kan lagon di. Oke. Iki rambutnya sapa sing kobong? Monggo. Gus talah nok ngot apa iki? Sejak pertama. Iki apane Nurli iki sing kobong iki? Iki rambutnya Nurli. Iya, rambutku sudah menyala. Tapi kok keriting to Nurli sing Nurli? Apa to, Cak? Rambut apa iki? Rambut jagung. Kowe iki nuli anu latihan kremasi. Iya ngawur. Nurli iki rambutnya lu sebadi recording kok. Rebonding. Ora lucu. Yo, ora lucu. Persiapan bul kabeh. Iya, Mas Kabul. Ana dagelan kok ora lucu. Aku rawani bul. Mas Kabul, sikat yo. Lu celuk apa?
lupa. Oke. Persembahan penampilan Garangan Squad malam hari ini isone spektakuler, betul, isone disawang dirungokke kepenak. Gimana Cak? Ki mergo dukungane kanca-kanca Laras Entertain Audio. Betul. Ya, Luar iki biasa. kagungane dulur lanang. Oh menika Cak. Nggih, kagungane Bapak Gede ngene Pak Aan. Oh, Ingkang pidalem wonten ing Widoro Kulon. luar biasa. Pelak tenan. Geleger Pak, Jos Pak. Operator iki ora rewel kok nek diopo. Manut. Manut. Loh, luar biasa. Ora eman alat. Oh, Mas Bigi dan teman-teman. Mas Bigi. Mas Bigi terima kasih. Jos. Mas Jarot. Halo. Juga tidak lupa bagi penggemar dan juga bolo-bolo Garangan bahwasanya besok sore sampai malam kita keluarga besar Garangan Squad original akan ada di lapangan desa Logandeng, pelayan Gunung Kidul. dalam acara festival kesenian Yogyakarta. FKY. Kita akan meramaikan eventnya FKY. Ya. Anak Remi. Kabul, peki ngapa to Bul? Les digelar ke kelas. Ya. Ya oke. Monggo, jangan Siap. lupa besok Iya. hadir di Siap, lapangan siap. Logandeng. Mas Jarot siap ya? Siap. Pitik balik mangan puli. Sikat. Di Buti. Yo. Ayo di. Aku bareng ya. Huh? Oi. Yo. Men, cek Sembrono Bu kalih kula. Yo di. Yuk yuk yuk. Yo, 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 yo. Kembang enceng-enceng, kembangnya surat kedu. Renteng-renteng, saiki ngejak padu. Menyambang temen, wes ringkit diminyaki. Rentan panas angin, saiki ngejak Yuk. Garangan Squad lari serama kakat. Amoy. Garangan Squad original. Ora modal wani budal. Laras Protection. Yuk yuk yuk. Katon gudeg. Esemane.
Yuk, yuk. Bali, Bali. Kan pelari sese. Fajar, terima kasih kehadirannya. Ayo, curahkan konsep. Iya. Oh Iya. Yuk, yuk, yuk. Sabar yo, men. Yuk. Wah.
Yo ngalah. Wai. Yo. Yo. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Garangan Scott Ori Sina. Ayo so. Balio, balio, balio. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Wes bol. Pak Putih.
Yuk, yuk, yuk. Wah. Ayo, ayo, ayo. Gitu.
cakep. Yang patah-patah.
Hotel Wonosari. Dumateng penonton wonten mergi kasun dikasih jalan ya. Yo penonton kasuwun maringi mergi yo kasih jalan.